wabarakatuh. Sugeng izin salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Ingin satu dan dirahmatan padahipun Bapak Ishak Warih Budiantoro Soho Ibu Soyati Dalasam Studio keluarga. Ingin dirahmatan padahipun Bapak Sutrisno Ibu Sumirah Soho Dalasam keluarga. Ingin Bapak ingkang bagian kemanten sekali Bagus Bini Dwi Putro Sarjana Pendidikan Soho Kedu Ayu Afifah Ita Swari Sarjana Pendidikan. Bapak Ibu sedyanipun Prabu Kakung Soho Kekinapun Pakomatan datang wonten ukara ing jumbuh kejawi namung raos syukur kunjuk wonten sodan Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang estu sampun angrumetahake nugroho ingkang dumateng kula panjenengan sami satemah wonten kaudhahan injang menika kula panjenengan tasih saged nyawiji wonten ing adicara lung pinambang pemanten kekalih. Bapak Ibu saking para rawuh kakung saha putri ingkang pinantuing pakurmatan ugi kalilanono kula mintolah dadi minangka sulih sayura saking Bapak Sutrisno saha Ibu Sumirah kepareng hananggapi penggah atur pangandikan saking kadang pisan Sutrisno nunggih Bapak Ishak Warih Budiantoro saha Ibu Soyati lumantar Jumbogo. Estu ingkang sepisan keluarga Bapak Sutrisno Ibu Sumirah ugi ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan sampun kersa leksanani menapa dados panuwun saking keluarga bilih dinten menika pemanten kekalih kasuwun kalaraken dhateng papan menika saperlu badhe pun sunaken donga pamuji lan dipun tepangaken dhateng sang kadang wonten ing Padukuhan Suparjo mriki. Duka pengin kalih estu pasrah panjenengan datang pemanten saringgit datang Bapak Sutrisno saha Ibu Sumirah kula tampi kanthi syukur naling penggalih panestu mbok bilih samangkih pemanten kekalih cumandra wonten ing Padukuhan Suparjo Kalurahan Argodadi estu samangkih miturut saking pamulih saking keluarga ugi badhe samangkih kawengku kados dene putra putri piyambak lan ugi jurung pamuji datang pemanten saringgit ugi anggenipun gesang bebrayan miwiti membat watangan ing karya tansah pinatur kawilujengan. Tugas tugasipun estu ugi rawuh panjenengan hangasta wujud tali asing ingkang sedaya kala wau katuraken dumateng panjenenganipun Bapak Sutrisno Ibu Sumirah estu kula tampi kanthi syukur lan penggalih mugi sedaya kala wau dados amal kesaenan tumrap Bapak Ishak Warih Budiantoro saha Ibu Soyati. Jobi Luci isamangkih mbok bilih paripurnaning hati cara menika panjenengan sak keluarga badhe nyuwun pamit estu saking keluarga namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang samya pinanggih boten mapak waca bayane margi. Nyuwun ugi mugi samangkih keluarga mriki sak peker panjenengan tansah winantu ing kawilujengan lan katentraman. Tobi pekaten ingin dados atur kula minangka sulih sayura saking Bapak Sutrisno Ibu Sumirah ananggapi penggah atur pangandikan saking kadang desa Sutrisno. Cekap semonten saking kula minangka pepat putra matur aku kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.